إن هذا القرآن, sak temne ikilah Quran iku يهدي iku nunjukno apa Quran. للتي maring dalan, أي الطريقة tegese dalan. التي kang هي kang التي ku أقوم iku luwih jejeg. أي أعدل tegese luwih jejeg وأصوب lan luwih bener. ويبشر lan bebungah apa Quran المؤمنين ing pira-pira wong mukmin. الذين rupane mukminin يعملون kang padha nglakoni sapa mukminin الصالحات. Eling-eling ini, mukminin sing nglakoni sholihat, ora sing mau pertuntang-pertuntung ning omah ngrasa bener dhewe tapi ora ono sing dilakoni. Dadi mukminin sing يعملون الصالحات. Saelek-eleke partai iku sering duwe paguyuban, grudak-gruduk istighosah mbok gawe sekolahan. Saelek-eleke partai. Saelek-eleke ormas yo sering gerakno massa nganggo kebaikan. Tapi sak soleh-soleh wong dhewean paling klunak-klunuk. Para teroris, para bom bunuh diri itu rata-rata berangkat dari orang yang sudah anti sama kepartaian, anti sama golongan, merasa suci sendiri, kemudian banyak terjadi bom bunuh diri dan sebagainya. Itu sejarahnya panjang. Rumangsamu gampang tapi urip ya. Sebab itu semenjak itu sudah ulama-ulama itu tidak seneng sama orang yang merasa sok suci sendiri, benar. Loh, saya sering ditanya, "Gus, sampean itu kan tidak berpartai. Terus kalau organisasi di Indonesia yang sampean ikuti apa?" Tak jawab, asal NU atau Muhammadiyah itu mayoritas, saya hanya ada di antara dua itu. Asal mayoritas, masih mayoritas. Karena kalau tidak direduksi begini, kita akan ikut kelompok-kelompok kecil yang merasa benar sendiri. Misalnya kelompok-kelompok yang kecil-kecil sing aneh-aneh. Itu kan mereka lebih orisinil. Tapi saat orisinil-orisinil kelompok kecil itu luwih ngeri. Misalnya kayak kemarin ada kelompok An-Nazir. An-Nazir mungkin dia bisa ngepas-ngepasno dawuhe Nabi. Yang sing rambutnya diping lho. Sing tenggene Jawa Pos bodone beda mek bodo kita. Saya tuh pernah melihat di Metro, ini cerita intelektual. Pernah lihat di Metro wawancaranya ketua jamaah An-Nazir. Itu dalam banyak hal memang mereka ingin memiripkan sama Nabi. Misalnya rambut dipilok, diping. Dalam sejarah, sampean takok ahli hadis, memang Nabi Sayyidina Umar Bakar itu rambutnya apa di apa itu disemir. Terus mereka kalau sholat isya itu akhir, katanya Nabi kalau sholat isya ثلث الليل dan sebagainya dan sebagainya. Tapi apa sisi yang dari itu terus kemudian merasa persis Nabi? Wong Nabi itu macam-macam. Beliau hidup itu berapa tahun? 23 tahun. Semenjak beliau jadi Nabi itu ngalami kenabian pinten 23 tahun. Dan itu punya ikhwal-ikhwal yang rawan ada nasakh mansukh. Seperti sekarang di Pondok Indramayu, di mana-mana ada satu kelompok yang nganggep kehidupan sekarang itu adalah periode Makiyah. Periode Makiyah itu satu periode yang dimana sholat ra pati wajib, zino ra pati haram, nyabu ra pati. Ya ada kelompok-kelompok di kota-kota begitu. Di kota-kota juga banyak orang yang sama orang zina itu biasa, sama orang nyabu biasa. Mereka sendiri tetap mengharamkan zina, tapi nggak perlu dilawan. Sehingga polemik ketika FPI begitu ada yang mengatakan periode sekarang itu mirip Makiyah, di mana kemungkaran nggak perlu dilawan, yaitu بالحكمة والموعظة الحسنة. Ada orang yang menafsirkan Islam sekarang itu sudah periode Madaniyah, sehingga kemungkaran harus dilawan. Yang kayak FPI itu yang anggap sekarang sudah periode Madaniyah. Lah itu kan artinya begini, semua itu toh mengklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Masalahnya semua itu juga ngeklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Kalau nate guys, dalam satu seminar Ahli Sunnah wal Jamaah. Misalnya bener sejarah. Kenapa tahu-tahu kita ini merasa Sunni? Dan setelah merasa Sunni seakan-akan kita ini paling benar atau yang di luar Sunni adalah salah. Padahal kita tahu Islam dimulai dari Muhammad. Istilah Islam populer itu mulai Nabi Muhammad. Meskipun secara sejarah istilah itu dimulai Nabi Ibrahim. Ini mulai populer itu era Nabi Muhammad. Kemudian Nabi Muhammad itu sebagian riwayat yang ngendikan ketika banyak firqoh. Itu yang benar adalah Ahli Sunnah wal Jamaah. Ketika Nabi ditanya, وما علامة ذلك atau من هم ذلك يا رسول الله. Jawab Nabi ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Ya satu kelompok yang mengikuti perilaku saya dan perilaku para sahabat saya. Terus jenengan namun dadi Khawarij. Artinya gini ya, orang membiarkan Quran itu macam-macam. Ada yang membiarkan secara kuliah, dibiarkan total, diabaikan. Bahkan tidak diyakini kalau itu kalamullah. Tidak diyakini sama sekali itu sebagai napa? Wahyu, sebagai napa? Kalamullah. Itu kafir, berarti kafir tulen, bener-bener kafir. Ada yang membiarkannya itu semi, agak iya, agak enggak, ya iman tapi gak faham. Nak kepengen faham, ya ibu-ibu iman, niku ruwet niku pun ruwet niku. Niku kathah sanget. Dan itu ya muslim, tetap mukmin, tapi dianggap fasik. Misalnya contoh gampang ya, nggih, contoh paling gampang. Niki kula waca nggih, terus niki ben jenengan gak dadi khawarij. Kula waca Arabe, mengke kula terangaken. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Bahwa Kanjeng Nabi ngeluh Quran itu dimbara wong kafir. Maknane dimbara ولم يؤمنوا به. فهذه الآية وردت في الكفار. فهذه الآية وردت في الكفار المعرضين عن القرآن الذين لم يؤمنوا به. لا فيمن حفظه من المؤمنين ثم نسيه. Nggih, kula waca. لا فيمن حفظه من المؤمنين ثم نسيه teng قوله مهجورا. وإن كان يعاتب عليه في الآخرة. لما ورد من تعلم القرآن وعلق مصحفه لم يتعاهده ولم ينظر فيه جاء يوم القيامة متعلقا به يقول يا رب عبدك هذا اتخذني مهجورا اقض بيني وبينه. Terus ngeten ya. Dawuh Imam Sawi sebagai pensyarah Jalalain, dan dawuh ini pasti benar. Saya pastikan benar karena saya berkali-kali baca di Bukhari dan saya ajarkan di Sarang, di mana-mana saya ulang-ulang. Ayat ini bagaimanapun turun pada orang kafir yang i'rad, meninggalkan Quran, itu artinya tidak menganggap itu sebagai kalam Allah, tidak menganggap itu sebagai nopo? Kalam Allah. Tapi kalau orang mukmin kayak kita-kita ini mukmin, meninggalkan Quran dengan arti tidak mengamalkan, ya, tidak mengamalkan. Itu mau fasik. Fasik wae ya ora sida kadang-kadang. Mergo taate luwih akeh. Nggih, taate akeh. Misalnya ngeten, contoh gampang. Wonten tiyang niku maniak perempuan. Nak zina ora gelem, tapi nak ora ngegang ning perapatan delok wong ayu ngelu misalnya. Ya akeh wong ngoten. Wong Islam mayoritas nggih ngoten niku. Kelakuane ngoten niku. Nah, itu kan dia ini ngerti nak itu salah cara Quran. Mergo قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. Orang mukmin itu nak iso meremno aja sampai delok wong wedok sing mboten mahram, mboten bojo. ويحفظوا فروجهم dan menjaga farjinya dari zina. Separuh sukses, misalnya gak zina sukses, tapi nak gak delok ora sukses. Lah, itu nanti tepak-tepakan, nak Pangeran tepak nggih nyepuro, misalnya wis didelok, wis sama Islami suwi, wis jenggoten, wis macem-macem, hati sepuro. Apa meneh sing wis melarat koyo Ruhin, sepuro wis melarate iku kafaro iki, melarate niku kafaro. Macem-macem. Terus wonten tiyang alim. Biasanya dosa terbesar wong alim ra wani nahi mungkar. Karena ndak punya nyali atau punya perhitungan khas wong alim. Nah, itu nanti kena khitab لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت. Mestinya orang-orang terpelajar itu harus mencegah kemungkaran. Nah, itu biasanya orang alim tidak punya nyali karena tidak punya otoritas. Misalnya kalau di Indonesia tidak berhak punya SK atau apa, bubarno Dolly. Gampang wali kota. Kiai hanya berteriak zina haram, Dolly haram, tapi kan gak di otoritas bubarno. Atau wali kotane gawe SK nganggo pamong praja iso bubar. Macam-macam. Riyen di Jakarta ada Kramat Tunggak sing iso bubar Sutiyoso, teng Dolly sing iso bubar wali kota sing sakniki wedok. Malah kopi PDI ora king PKB. Nah, misal, lho, mboten, iki kan ilmiah mawon, rasa tersinggung, biasa mawon. Mboten usah tersinggung. Nah, itu yes, ngoten niku, yes, sudah begitu. Tapi ulama mbok arani kalah ambek wali kota sing wedok bubar Dolly ki yo keliru. Taruh saja sama hitung saja. Orang yang tidak zina karena didikan ulama mulai sipir, mulai kelas TK, TPA itu jutaan. Taruh saja misalnya Mustafa di murid 20. Ada orang di murid 100. Orang yang dididik supaya anti zina oleh ulama itu hasilnya jutaan, mungkin puluhan juta. Dan mereka punya generasi berevolusi anti zina dan anti zina nganti mati. Itu juga nahi mungkar karena maknanya nahi mungkar itu الانتهاء عن المنكر. Pokoknya kejadiannya tidak jadi mungkar. Itu yang saya sesali dari orang-orang mubalig. Mubalig itu sering bilang nahi mungkar itu kayak bubar doli. Tidak seperti itu saja. Setiap kemungkaran yang dihentikan itu namanya nahi mungkar. Karena maknanya nahi itu mencegah. Mencegah artinya tidak melakukan atau tidak terjadi. Dan itu ulama kontribusinya besar, hampir semua pondok misalnya. Kulo niki, kulo nembe buka niki. Kulo nate cerita tentang Pak Rum, ya Pak Rumanto niku nate cerita. Mas Rum, sing pondok ora usah tenanan. Pokoke ngaji, salat semadhep ngulon wis kaya umume pondok. Ora usah ngasih lo santri alim, nak tepak ya alim, ora tepak ya wis. Paling ndak kelebihannya pondok pesantren itu satu. Misalnya kiai ini ra alim utawa ora pati bener. Ada kesepakatan mentabukan zina. Jadi kelebihannya pondok pesantren itu ada kesepakatan mentabukan zina, mentabukan nyolong, mentabukan melakukan sesuatu sing asusila. Sehingga kita punya konsensus dengan tradisi mondok, tradisi TPQ, TPA itu ada konsensus di mana barang buruk dihukumi buruk. Kowe ora usah bayangno ideal. Percontohan ideal, mau tuh hafid yang nganti lanyah, tak dilombakno menang, laris, itu sudah usah begitu, tidak usah berlebihan begitu. Ini penting kula aturaken. Jadi maling juga sama. Polisi nangkep maling berarti nahi mungkar karena malingnya tidak jadi maling. Tapi jutaan orang tidak maling, yang malah nggak pernah maling, mergo didikane ulama. Polisi tak nangkep sing wis tau maling, ya nahi mungkare wis kadung tau maling. Bubaro ning doli wis kadung tau zina. Kalau ulama malah didik santri, didik umat mulai cilik. Dan banyak jutaan orang yang bahkan nggak pernah zina karena didikannya ulama. Mulai sing nganggo karisma sampai sing meden-meden iso ben diris alat kelamine macam-macam. Iku modele Ruhin sing iso nerangno. Sing iso nerangno wong tau zina wong wedok sok ben dicubles iku iku bagiane Ruhin, aku ora mentolo nerangno. Wis macam-macam lah oleh ngekei penjelasan. Nah, itu kula baleni malih. Bahkan di antara akidah ahli sunnah ini, rungokno tenan. Sampean boleh tidak cocok, tapi nek ora cocok keliru, neraka sampean. Iki nasib Pangeran. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم. Wong sing sukses ngilangi dosa gedhe iku insyaallah dosa cilik disepuro. Misalnya kaya Ruhin biasanya perapatan delok wedok, ya ditulis ya Allah mripate Ruhin dosa, atine angen-angen tapi ora kasil, ditulis terus Pangeran. Ditulis. Tapi dekne sukses ninggalo zina. Pokoknya aku nak delok gelem tapi nak zina ora ngarah. Itu iso wae ning akhirat disepuro, mergo barokahe ninggal dosa gedhe. Misalnya sampean gething mbek tangga, penggaweane ngrasani iku dosa. Tapi iso disepuro mergo gak nyantet, gak mateni. Jadi di semua segmen dosa kan ono kelas atas. Misalnya ra cocok nganti mateni kelas atas. Tapi nak ngrasani tok kelas ringan. Seneng wong wedok zina kelas berat, tapi nak ndelok tok kelas ringan. Iku iso wae iso ben iku barokah ngedohi sing gedhe, sing cilik disepuro. Jika kamu إن تجتنبوا, jika kamu menjauhi dosa-dosa besar, نكفر عنكم سيئاتكم. Wes wong zuhud-zuhud ora percaya lah, piye wae iku dawuhe Pangeran. Kowe kudu iman dan ini menguntungkan, Mas. Kowe kudu iman. Paham nggih? Pokoke anggere kasil ngedohi sing gedhe, sing cilik disepuro. Tapi pertanyaannya jare Fathul Mu'in, masalah sing cilik iku terus wis kadung gede. Kan gak sido cilik. Akumulasine kan gede. Makanya Rasulullah pas nerangno wahyu iku sempat guyon ngene jare Nabi. "Kowe roh gunung?" jare dawuhe Nabi. "Nggih ngertos, ya Rasulullah." "Gunung gedene ngono iku kok butiran pasir cilik cilik." Jadi sawae dosane roh cilik-cilik wis dadi butiran pasir sing wis dadi gunung. Lah iku mulane jare Fathul Mu'in nak nakrifi wong saleh iku sapa? Wong saleh iku wong sing taate luwih akeh timbang maksiate. Ora kok ora tau maksiat itu ora mungkin wong. Cuma masalahnya akumulasi maksiat ini kan tinggi sekali. Maksiat misalnya, contoh gampang wong melarat lah, sing biasa ning perapatan, maksiat itu siji ndelok wong wedok maksiat, ngrasani wong sugih maksiat, engko hasud maksiat, tukarane mbek bojo maksiat. Wes pokoke terus, nah sing wong sugih maksiate iku ya padha, nah wong wedok iku padha, melarat sugih padha. Aneh betul. Delok wong wedok sombong, nyepelekno wong. Ngagul dunyane padha. Lah itu asal kowe iso ngilangi sing gedhe iku insyaallah ana kemungkinan besar sing cilik niku disepuro. Tapi syaratnya kudu tetep cilik. Paham ya? Ya kene rungokno, syaratnya kudu tetep cilik. Mergo gunung gedhe ngono iku kok akumulasi kumpulane butiran-butiran napa? Pasir. Masamu gunung apa? Watu sitok mboten, pasir cilik-cilik ini. Niku ditumpuk sakmono ramene dadi napa? Gunung. Gambar buaya, mbok gambar dinosaurus iku titik. Titik akumulasi dadi gambar napa? Dinosaurus. Dan masamu gambar gak kok titik sitok. Wis kayak gambar dinosaurus, gambar mobil tanker ya apa kapal tanker tetep kok titik sitok. Dititik terus wis dadi gambar gede. Mumpun ngebuki kertas entek. Ana bercak-bercak putih sing ora dadi gambar. Nah, berarti akeh bercake kan? Ya mulane takrife taat iku ora tau nglakoni dosa gedhe lan ora ndlurung ning dosa cilik. Iku disebut walam yusirru ala ma fa'alu. Mboten napa? Mboten napa? Nah, orang seperti ini itu tidak bisa dikatakan kafir atau murtad. Hanya Khawarij secara goblok mengatakan orang ini menjadi keluar dari Islam. Mulane ahli sunnah gething pol wong Khawarij. Bahkan merangi wong Khawarij luwih apik timbang merangi wong mukmin. Timbang merangi wong kafir. Sama tak ceritain ini, mohon sampean kudu percaya mbek kula. Saya pastikan kalau ini hadisnya sahih. Sayyidina Ali itu mau perang melawan orang kafir. Setelah beliau berangkat di Nahrawan itu, di Nahrawan, ada orang-orang Khawarij, salatnya khusyuk era karuan, posone khusyuk. Kalah Sayyidina Ali, khusyuk-khusyukan salat, khusyuk-khusyukan poso kalah. Tapi mereka itu Khawarij. Orang Khawarij ciri utamanya adalah mengkafirkan orang Islam yang melakukan dosa besar atau tidak bermadzhab kayak mereka. Akhirnya sampai istihlal. Istihlal menghalalkan orang Islam. Sayyidina Ali gak jadi perang ngelawan orang kafir, tapi ngelawan tiang Khawarij. Terus aku jadi apal teksnya di Sahih Bukhari, di Muslim. Bagaimana mungkin saya merangi orang kafir yang bahayanya bagi kita itu musiman? Sementara saya meninggalkan orang Khawarij di antara kita. Di antara kita dan mereka mengkafirkan kita, membunuh kita. Artinya ngeten lho. Cara logikane ngeten. Misalnya kula musuhan mbek wong kafir. Misalnya taruh saja Singapura itu negara kafir misalnya. Kita harus musuh orang Islam karena orang Islam itu musuh kita. Jape wong kafir. Kok dekne kafir musuh wong Islam. Dadi nak rapat ngono, kita serang umat Islam. Kita serang umat Islam. Kan ijek apik. Darani kita iku Islam. Mau Khawarij kurang ajar tenan. Kita serang orang kafir itu. Ijek apik Khawarij tuh. Mulai bener Sayyidina Ali kena apa Khawarij wong kafir iku cek lumayan wong kafir. Wong kafir nak rapat keputusannya ayo nyerang orang Islam, berarti darani kita iku cek Islam. Wong Khawarij musuhi kita, ayo serang orang kafir. Kayak mangkel dia hasil rapate lho. Lha ngono kok ora iso lho, paham ya?